Siji, loro, telu. Lho terus sampai nanti ku. Mampus. Apa nanti ku lho, apa nanti. Terus Wer, gue manuk Wer. Gendang ciami. Gendang masuk. Gendang. Gila wong iki. Baptis gratis. Wes kono terus gak usah balik. Iki diru apa? Enggak sangono tok. Sangono tok. Wer, angkat tangane ngene Wer. Angkat Wer tangane Wer. Balik Wer. Santai kono kok. Teriak Wer. Wer, pujare sini Wer. Masukan banyu wirunge ku. Biawak, biawak. Wah, kau gila.